Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawoto. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagating Lelembut. Anggitanipun Budiono Dayak kanthi irah-irahan Bangun Omah. Mah. Sawise 20 taun omah-omah karo Ahmad Ghazali, Rimbawati kepengin urip mandiri pisah karo wong tuane. Mula dheweke banjur arep yasa omah prasaja ana ing Désa Beji, Kecamatan Boyolangu, Kabupaten Tulungagung. Tumrape wong isih bakal yen arep yasa omah kuwi mesti cicil-cicil dhisik. Semono uga Rimbawati. Mung bedane yen wong liya sing dicicil dhisik bakal gawang, bata lan watu. Lah Rimbawati sing dicicil dhisik malah bakal gawang, lawang, kap lan isine omah. Kayata meja kursi, lemari, bibet, amben lan liya-liyane. Mula nalika Mbah Matolan arep ngekasi mondasi gawang, lawang, cendela, kap lan isine omah wis dadi. Biasane yen kabeh wis dadi, yen arep mropil utawa mondasi ora ngati-ati bisa mbilaeni. Keneng apa? Lah wong sing ngati-ati kaya Mbah Matolan wae bingung, apa meneh sing ora ngati-ati. Apa merga nalika arep yasa omah ora njaluk tulung Mbah Dukun? Sing cetha merga anggone yasa omah Rimbawati ana kutha Tulungagung, ora ana Dusun Dlodo cedhak Segara Kidul. Sajane sadurunge mondasi Rimbawati uga wis dielekake dening bapake. Nduk, mbok yo golek dina sing apik menyang daleme Mbah Yasa. Oh alah, Pak. Dina kok digoleki? Wangsulane. Kabeh dina yo apik to, Pak. Bener. Ning amprih slamete rak yo golek dina sing paling apik. Wis to, Pak, ora usah mikir sing ora-ora. Masalah kuwi wis ana sing ngatur, Gusti Allah. Oh, ya wis yen ngono. Aku mung bisa ndongaake muga-muga wae ora apa-apa. Sing tak jaluk ya dongamu kuwi lho, Pak. Merga Rimbawati wis duwe dina pilihane dhewe. Setu Legi dina kelairane. Batine Rimbawati muni, tak nggo lair wae ya wis slamet. Mosok kanggo mondasi omah-omah ora apik. Mulane Rimbawati ora golek dina menyang omahe Mbah Yasa. Apa meneh anggone yasa omah diborongake Mbah Matolan kang percaya yen kabeh dina iku apik. Nalika diwiwiti mropil dek dina Senin Wage 15 Juni 2009 kepungkur durung ana kedadean apa-apa. Semono uga nalika diwiwiti mondasi dek dina Setu Legi
17 Juni 2009 kepungkur. Nanging bareng dina candhake 28 Juni 2009 ana kedadean nyolowadi. Nalika arep nerusake masang watu kanggo pondasi AC, kentenge diadak ora pas geseh. Semono uga ing dina candhake maneh. Mula kanggo ngatasi kedadian kasebut, Mbah Matolan banjur ora nganggo ukuran meteran gulung kaya biasane, ananging nganggo ukuran genter utawa kayu. Sawise pondasi rampung, sadurunge nerusake nata bata utawa nembok, kabeh dening Mbah Matolan banjur dijajal, diseleh ana sandhuwure pondasi kasebut. Nanging saiba kagete bareng nyumungrupi sendenge nyemplung sanalika Mbah Matolan lenger-lenger. Semono uga nalika Rimbawati diwenehi weruh Mbah Matolan, sabanjure Rimbawati ngubungi bojone sing bara ana Malaysia. Dene Mbah Matolan banjur njaluk tulung marang wong pinter. Sajane wis ora kurang-kurang anggone golek wong pinter. Ibarate wong golek tamba wis nganti ngedhuk. Apa ujare wong mesti dicoba, sapa ngerti bisa ngatasi. Ning asile tetep wae ora bisa. Mula nganti seminggu pondasine dijarake, ngangkrak ora diterusake. Mula kanggo ngatasi kejaba nyathok gawe kap meneh utawa ngungkret nambahi pondasi maneh ora ana. Mula saka kuwi Rimbawati banjur duwe penemu, tinimbang tuku kayu meneh kanggo kap regane larang luwih becik tuku watu meneh kanggo ngungkret pondasi. Mula Rimbawati banjur tuku watu 4 rit. Nanging nalika pondasi sing arep jero ditambahi malah banjur dipenggak bapake. Pondasine ora usah ditambahi, Nduk, kandhane bapake marang Rimbawati. Ana apa ta, Pak? Pitakone Rimbawati. Mulakno yen dikandhani wong tuwa aja mbregudul karepe dhewe, wangsulane bapake. Ya wis, Pak, saiki aku manut. Kowe saiki wis percaya? Wis, Pak. Ngerti ya, Nduk. Senajan aku iki dudu dukun, ananging aku wis tuwuk masalah ngono-ngono kuwi. Kuwi ngono mung fata morgana. Fata morgana kuwi apa to, Pak? Kowe apa ora tau mangan sekolahan? Fata morgana wae kok ora ngerti. Yen artine aku wis ngerti, Pak. Lah sing aku durung ngerti kuwi apa ana hubungane karo pondasi iki. Genah ana. Mulakno yen pondasi jero iki kok tambahi, kowe mengko bakal kisinan. Merga kabeh genah kegeden. Njur piye, Pak? Aku saiki. Sok dina Senin Kliwon terusno anggonmu nembok. Aja lali sadurunge nglekasi nembok dipetri dhisik kanthi ubur ampe buceng, sega punar lan jenang abang. Oh, iya, Pak. Sabanjure dek dina Senin Kliwon anggone nembok uga banjur diterusake. Ora lali sadurunge diwiwiti nembok uga dipetri. Semono uga
Sarampunge dipetri uga ora lali. Kabeh uga diseleh ana sandhuwure pondasi. Sawise kabeh ora nyemplung pondasi meneh, banjur diterusake nembok. Alhamdulillah nganti rampung anggone nembok ora ana kedadian nyala wadi maneh. Malah nalika arep ngedekake omah, Rimbawati pikantuk berkah. Bojone bali saka Malaysia nggawa dhuwit sak prah. Mula saka kuwi dheweke ora mung lakon yasa omah, ananging uga yasa pawon. Karipta dening Budiyana Dayak. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomer 307 tanggal 12 Februari 2026 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Matur nuwun.